Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan tansaya setya, tansaya waspada lan gentur anggenipun nyawisaken diri nampi rawuh dalem Gusti ing jaman pungkasan. Waosan-waosan ing minggu pungkasan taun C menika ngajak kula panjenengan boten namung kados pundi niteni pratandha-pratandha rawuhipun kratoning Allah utawi jaman pungkasan inggih lajeng kados pundi kula panjenengan bangun sikap menika kula kinten sing penting ora mung ngerti tandha tandane rawuhe kraton dalem mbuh kuwi maneka warni perkawis-perkawis sing nuwuhake rasa melang-melang kekes miris utawi nggih kosok wangsulipun nuwuhake wini ing kasainan solidaritas persaudaraan caket rumaket setunggalan-setunggalipun ning kados pundi kula panjenengan jejering murid dalem sacara pribadi menapa dene sesarengan nyawisaken diri menapa ingkang perlu kangge nampi rawuh dalem Gusti nampi jaman pungkasan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 21 ayat 3 sekawan ngantos dumugi 3 6. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, "Dingati-ati, aja nganti atimu dadi ketul marga kasenengan endem-endeman lan karibedan ing urip samengko, lan aja nganti dina iku tekani tanpa kanyono-nyono kaya kala racik sing jiret. Awit kabeh wong ing endi wae ing salumahing bumi bakal katekan. Mulane padha meleka lan sembayanga tanpa kendhat, supaya kowe bisa ngoncati saking prakara kang bakal kelakon iku lan kanthi pantes sowan ing ngarsane putraning manungsa." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus sepisan malih paring pitedah dumateng para murid yen kula raos-raosaken sabda dalem menika estu mujudaken kados pundi Gusti Yesus peduli estu tresna estu dumateng para murid dalem saengga lajeng menapa kemawon sing perlu kanggo kawilujenganipun para murid diparingake.
termasuk tondo-tondo, tuntunan lan kersa dalem supados para murid lajeng nglampahi mujudake lan nindakake. Lumantar sabdo dalem dinten menika kula panjenengan nggih kaparingan pitedah kados pundi kanthi pantes lan siyaga siap nampi rawuhipun putraning manungsa. Kanthi cetha Gusti Yesus paring tuntunan ingkang sepisan, diingati-ati aja nganti atimu dadi kethul marga kasenengan endem-endeman lan karibedan ing urip samengko. Para murid dikersakake supados ngati-ati. Jenenge wong ngati-ati kula kinten menika sikap sing sae. Wong ati-ati menika apa-apa ditimbang-timbang, le tumindak ya tansah dipikir, dirasa-rasa lan ditimbang apik eleke. Wong lumampah ing alam donya ya padha karo wong mlaku. Kuwi nek ngati-ati luwih gampang nemahi kawilujengan tinimbang wong sing grusa-grusu, yak-yakan lan kesusu. Gusti ugi ngersakake atimu aja dadi kethul, ati sing lantip, ati sing peka, ati sing tansah tersentuh supados sansaya mangertosi lan paham menapa sing dados kersaning Allah lan menapa sing perlu kanggo kawilujenganipun manungsa. Atine kethul nggih merga endem-endeman lan namung gegeki karibetaning donya. Biasane wong nek wis mendem menika lak pikirane ya wis ora sadar apa meneh atine. Wong sing mung mikir bab kadonyan menika ya atine dadi kethul mergane apa? Sing penting aku entuk sing kadonyan. Carane kepriye? Mbuh apik mbuh elek, sing penting sing kadonyan iso dak kukuh. Mila nggih korupsi, ngerampok, nyolong, kadang kala ngasih ngilangake nyawane wong. Nah menika dados pratandha yen atine wis kethul. Supados menapa? Anggenipun nampi rawuhe kratoning Allah aja ngasih kaya kala racik. Ujug-ujug tanpa kanyono-nyono awake dhewe ngadepi. Nah, menika yen wonten ing dunia pedalangan, lajeng anggenipun tilar menika mati nistha, sanes mati utama. Ingkang kaping kalih Gusti ngersakake supados padha melek lan sembayanga tanpa kendhat. Melek menika ya waspada, sadar, ngerti, awas, saengga titen lan premana anggenipun ningali rawuhe putraning manungsa. Sinambi le melek menika sembayang tanpa kendhat. Sembayangan menika penting awit kanthi sembayang dados kekuatan tumraping jiwa lan sukmane awake dhewe ngadepi maneka warni perkawising gesat, termasuk maneka warni tanda-tanda rawuhe kratoning Allah. Mila yen kula panjenengan estu nglampahi ngemban menapa sing dados sabda dalem Gusti, janjane awake dhewe sadar menapa boten sampun dicawisake Gusti piyambak, diparingi kisi-kisi soemben utawa kapan wae anggone awake dhewe nampa rawuhe putraning manungsa, awake dhewe wis bisa yen nglampahi apa sing dadi tuntunan dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.